Wadala. Anakku sekabat Suradene Prang. Waduh. Sang Popo Peneban kula ngaturaken kabar katiwasan Popo. Kula mriko kawon karo sapa? Mriko wonten putra cantrik saking pertapan Gedhong Kembar. Popo Peneban ing gunung arane sapa nggih? Boten linu kejawi Bambang Cundamane lan ugi Putuk Wanara Jalma. Iku duduk wong sing kena disepelekno ya nek. Ayo, yiku nyisih dalan. Diawat-awati ana ndik lagune Bratasena yang kena nganggo pratikel ayo padha dikrincung bareng aja ngadepi sing tanpa guna mengkono anakku. Suradene nggih ngestaken dawuh Bapak Penemban. Ayo nak, ayo. Nggih, monggo Popo. Deku Nabi bapakku. Wah, suwe aku ninggalno negara ngamarta aku metu njaba. Mbok baranku ana ndi? Bapak Pandu. Anakmu nandang susah, wong gak salah diaku salah. Bapak Pandu. Wah, Gusti Kang Agarya Jagat gak ngira meneng delok. Titayono ngayu bercopodo kaya ngene.
Sakwise aku dihukum marang Dermajimbar Kunta kakangku. Tutuk bab perkara hukumane. Jangget jroning atiku aku diserakup. Sumping sekar budak sinopet dipedhol dipowak tampu barane. Wah, Dermajimbar Kunta kakangku gak cocok sing dadi arane. Umum kondang Dermajimbar Kunta kakangku iki wong sabar. Aja donya brana. Nyawa dijaluk bakal diulungno. Ning nyatane aku digawe kaya ngene. Bapak Pandu welas marang anakmu iki Bapak Pandu, Bapak Pandu. Kacarita. Wonten ing catur marga tegesing catur papat marga dalan. Ana ing tengah-tengah prapatan Jongwon Tilas utawi Candhi Saptarengga Sang Raden Bratasena. Sambat-sambat wong gak salah diarani salah. Ing mrip kesorot ana wujuding Maruta. Sena kurang aspodhok. Sifat wujuding Maruta. Raden Bratasena gar boten wujud Raden Bratasena wujud buta sagiri suta gedene. Bapak Pandu, aku dadi putra Bapak Pandu. Lakon apa sing tak lakoni Bapak Pandu? Wonten mengkono wonten Maruta ing mriku wonten swara tanpa rupa. Anak tunggal Bratasena, sira kang wujud mangkene kabeh iki dudu salah sira. Delengen ana negara Ngamarta iku dudu dulurmu barep. Iku mung titah kang kurang prayoga duwe karep gak bener kaya ngono nek. Mung ngrekodaya wujud dulurmu barep. Jeneng sira tak keting Rekala Brahala ya Sena. Bedhan negara Ngamarta yen perlu. Golek kok adile anakku Bratasena. Wah, Bapak Pandu. Bapak Pandu, aku kangen. Negara Ngamarta wadang bedah karo dawane.
ingkang sampun kaparingan tenger kala Brahala. Sang Raden Bratasena nggih Werkudara lampir nuju wonten ing negari Ngamarta. Ingkang gadhah karep badhe mbedhah negara Sabak ingkang dados dulur ingkang bajing Sang Prabu Kuntadewa boten Prabu Kuntadewa sejati nanging Prabu Kuntadewa lampir sang Kalabrahala dereng ngantos kancik wonten negari Ngamarta. Jagat awra-awra donya katon gara-gara. Wanjenipun lingsir dalu lintang awan suminar nyorot minare bawana anyo minare bawana yen nadya wata mengkono ana gembalaning critaning padha lakon boten anjer sing tindhang sang Kalabrahala ingkang nuju ing negari Ngamarta badhe mbedhah negara. Wata mengkono nanging anjer saking wonten ing kelurahan Klampis nggih karang kadempel. Menika Tokyai ning Lurah Semarbuja Gatina Yantaka lan ugi Bagong mengun Diwangsa lan ugi Besut bocah cilik boten pareng ngebaca den wonten gegojekan ing mriku samya tetembangan wonten ing Kelurahan Klampis Kene Lurah Semarbuja Gati lan Bagong mengun Diwangsa Witing klopo dene ana aja rene dole ya mong dole ya mong
Kekukek sak kulito mbel-mbel. Ae. Anakku Bagong besut. Oh iya, Mak. Sadurunge matur aku yang ngatur sembah sungkem mugi konjuk, Mak. Ya wis tak tampa ya, Nak. Pendungane wong kowe iki tamanono, Le. Ya wis tak tampa ndadekno jimatku paripe, Mak. Iya, Nak. Mak Dik. Aku ngaturno sembah sungkem ya, Mak Dik. Putuku sing ganteng dhewe to, Le. Iya, Mak Dik. Wis tak tampa ya, Nak. Pendungane mbahmu iki tamanono. Nggih, sampun kula tampi ndadosaken jimat kula paripe, Mak Dik. Iya. Kang, apa mau? Are sawetara ya, Nak. Lho iya, leren sawetara. Ya iki pentas ana daleme baler, Nak. Ngono, Mak. Ayo wis cidongan, ayo saiki donga nganggo gending, Nak. Gending ya, Mak. Iya, Nak. Ayo diunek wis nyemek-nyemek dilik kok. Ngono, Mak. Sot, dalem, Mak Dik. Awakmu ngarepno apa, Nak? Nggih, kula mundhut dhateng Ibu Sinten. Monggo ngaturaken jineman kula ingkang rumiyin. Ngono, Nak. Nggih, Mak Dik. Kersane wonten dusun Karangnangka niki lan utamane ingkang kagungan hajat daleme baler mugi kambang sing kalane kari seger warase, Mak Dik. Oh, ngono sih. Pak. Monggo, Bu, jineman uler kambang. Monggo. Uler kambang. Lho, apa isih Gendeng ah? Aku makati nyengkok-nyengkok rada jula-juli ngono. Dadi surku gak, Pak, gak dadi wis. Melarah, Pak. Iya. Monggo, Bu.
Gusti tinangani mari iya nak sineman ular kambang. Mak De apa Sud? Iku mau ana sing mundhut napa wau walang ketek kali napa wau kali selendang biru. Saking Bapak? Oh nggih. Saking bangsa oh nggih. Bapak saking kenderan nyuwun julat-juli Oh. Bronto kali rasakan Banyuwangi. Oh nggih nggih. Pundi rumiyin? Julat-juli terakhir mawon. Oh nggih. Atas niku wau niki nggih wonten saking Banur. Ngono Mak, nggih Makde. Banur nuwun gending turi-turi putih angka kalih kembang rawe. Wah. Wara insut apa Pak? Banur desa sapa kebone sing kena kembang rawe kuwi. Iya Pak, iya. Nggih. Diwiwiti saking pamundutanipun Banur niki nggih Bu. Nggih, turi-turi putih lajeng kembang rawe. Lanjut napa niku wau walang tetek kali selendang biru. Oh nggih. Turi-turi putih kembang rawe. Monggo.
sembah nuwun. Mak Dik iya nak. Niki wonten Pak Muji utawi Pak RT menanggal Mak Dik matur nuwun. Ngono sik melu tirakatan ana kene melekan Mbak. Oh iya. Niki mundhut sesi Demang Mak Dik. Ngono lek nggih. Nah, menika dijumenengaken sindene. Oh ngono sih. Monggo Mbak Nina. Jumeneng nggih. Langsung mawon, saling kene enten sing mundhut jola-joli niki. Nggih. Monggo disupport Mas. Sugeng enjing Mbak Nina. Sugeng enjing Mas Dara. Ah, nggih. Dangu mboten kepanggih pripun kabare? Alhamdulillah. Sehat ngeten lho. Nggih. Ya. Suwe gak kepethuk tambah. Iya, Pak. Seger-seger nih lho. Nggih. Ya. Atik pinggir sawah tandurane semangka melon. Oh iya ya. Nggih, nggih. Monggo Mbak Nina didamelaken sesideman sing wecok. Niku yugane kok nderek mawon. Lho? Niku yugane kok nderek Ah, mawon. nggih. Aku nek rene iku mesti oleh anak aku iku. Iya, Mak. Lain ngomong enak gak apa-apa. Monggo Mbak Nina. Nggih, Mas. Sesideman. Monggo. Lho, Mas, sampean lha apa? Lho. Lho. Ya iki lawake. Eh, Ya iki lawake teko iki lawake. Ojo kate ditakoni lho apa iki ditakoni pupur wangi besan ngono iku. Lho ngono sih ya. kula pikir kan sing nglawak niku. Lah nggih. Eh, Monggo sesideman Mas.
Nggih, matur sembah nuwun. Niki wau wonten Bapak Hari Tewel. Tasih wonten? Bapak Hari Tewel. Oh, mantu. Nggih. Apa ayat niki mau mundhut jula-juli pos ngidung dhewe ngono, Pak. Pun mantuk nggih? Pun. Oh, nggih. Iki dilanjut sakgurunge winangkani mundhut derek-derek kenjeran to dulur-dulur, Pak. Ngono ya. Ah. Iki Mbak Denti didekno, Pak. Ngono ya. Nah. Cek tambah kendel ngono, Pak. Oh, ngono ya. Belajar sepenting kendel. Masih salah gak apa-apa, sepenting kendel. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Denti, disupport, Mas. Aku nek krungu arek sik kendur ngene iku, Pak. Apa ayo. Temen, aku melok ngombe kendur, Pak. Kok lho. In aja nolekin. Nah. Aku kuwatir aku iku, Pak. Apa ayo. Sing gebet nek ku niku cantrik ku lho, Pak. Bahaya ta. Mbok. Iya. Mbak Denti? Nah, pripun kabare? Lho ojo sini-sini lho ta. Mangkate kremo tak delok, sing delok brengose mencap. Ah iya. Aku mau ngene Pak Oboyot, nek kasar kepreng tak brengosi ngene. Iso ya iso Pak ora toret ngene. Nggih. Ipun Mbak Denti minangkani niku nggih. Lilo. Nggih. Ngono sik. Benika latihan lilo iku ya lumayan Pak saiki cek luwih lancar ngono ya. Sik sampe tak kei pilihan lilo apa kanene ati. Ayo. Lilo. Nggih lilo. Oh nggih. Lho nggih, terus sing nyantri iki nilon njenengan. Lilo nggih. Lilo, monggo. Ditamelaken.
nyaron mbok. Adek muni cacak nyantrik, Dik. Wis. Ngono sing. Jarke kok mbok yo eling ana sing mulor. Kawang basa guyon. Gak apa-apa, Pak. Nah. Iki lau saking dulur-dulur Kenjeran, Pak. Ngono ya. Allah gaya salat. Niku wau jula-juli kalih. Jula-juli loro blontok ngali walang keke. Walang keke. Oh, Pak Bangsa wau dereng Bu nggih. Dereng Oh, nggih. kendang biru kali jajakan Banyuwangi. Nggih. Niki Bu Mbak Desi jumenengken kangge dulur Kenjeran Pak D Sugimo. Nah, dipun pinangkani bawang semok riyin, monggo. Disupport, Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Dalan. Kok semowangan iki Pak. Oh iya, Zat. Oh nggih, injing. Injing lho Mas, sampe mbek aku kok lalian sih. Aku nek kena sekrotok bringas ngono wali langsung. Gak ngono ket mau ya lalian. Ngono ya. Iku ibaratnya ono iwak utuk nenggakan lho. Nah, apa iku? Ngono ya. Ketok ketop diuber. Utuk. Utuk Pak. Iya. Foto. Wis Pak, ojo makan bringas-bringas Pak. Aja Ojo. sing ngono kuwi. Nanti salah paham. Waduh. Ah. Loh, kau wis ah. Apa rek? Ayo, krungu lho ya. Mamul aku lak ngomong aja blakar anak barongan. Nah, iku lho. Arek iku. Wis. Ayo, nah. Monggo Mbak Desi, Bapak semuk wekdal iki lagi nggih. Monggo. Monggo Mas, Bapak semuk.
Ana kidul kono ana juluke Mbak Desi Taman Sari. Nggih. Alhamdulillah. Monggo kanten niku wau. Napa? Jola-joli Loro Bronto nggih. Kali selendang biru. Wonten kali napa walang kekek wau nggih. Oh nggih monggo. Mumpung tasih enten wekdal. Monggo.
Nggih. Lintu dinten saged dipun sambung. Ngapunten Srenang Birune dereng saged minangkani. Ngono ya. Heeh. Pak, apa ya? Mak di Semar kok kaya ndeleng jabane kelurahan iki kok kaya keduwung, Pak. Iya, Sir. Mak di Semar. Putuku sing ganteng dhewe. Sut, nggih, Mas De. Iku mono sapa nak? Ana njaba iku nak. Ana Satria kang wadak sembodo. Nono mandole ngono ya, Mo. Sampeyan sinten Ndara kok dadosaken gunjinge klan mriki, Den? Ayo dipapak, Gong. Oh iya.